kan ora jelas. Pripun sampeyan? Iki lah kalah. Kalah sendala. Wei. Bangga. Itu. Pripun? Ya, depan-depan
barang karo sapa? Lho, ale karo jenenge dhewe. Sopo iki? Sopo? Sampe ora ngerti sing kadep sapa. Aku ngerti. Aja seru-seru lawan-lawan. Eh, iso kaya aku. Iso. Iki, iki kudu manut. Tak apa. Saniki bareng-bareng samawon. Ora takokan sing dirembug nek sampean ora cocok, ora dudu karo karepku sampean mang minggir. Ewa dene sampean ngalang-alangi, apa wae tak adepi. Iya, iya. Iya. Eto, apa? Oh.
orang pintu yang sangat berada di rumah. Riwas nyawa yang mau sepuluh, yang orang pintu yang ada, ujubrik nek.